Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faizin nyuwun pangapunten lahir batin si badan kok. Tesih sawal nggih. Jaluk nang keruputan karo para penonton ya, Gus. Nggih. Muga masalah keruputane gelas kandha rombongan. Nggih. Nyuwun pangapunten katur sing munajat Bapak Agus Priyanto dalam Ibu Eva Yudesi utawi Teteh Eva Yudesi terus konco matur nuwun sampun dipun timbali lantaran acara sunatan Mas Ibnu Mukti Apriyanto kanthi panjurung-junggane pripun, Mbak? Nggih, moga-moga dados lare ingkang saleh. Amin. Migunani tumrap Musa, bangsa, agama, Amin. bekti dhateng pituture tiyang sepuh, Amin. lan saged mikul dhuwur menenjero asmanipun tiyang sepuh. Amin Allahumma. Amin. Salam sungkem utawi salam hormat katur pundhen kula Bapak Kades Bapak Cahya Turyanto ugi jajaran Forkopimda Kecamatan Kroya Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Rambil sak anggotanipun. Nggih. Boten supe ugi pundhen kula ingkang sampun kepareng-paring pangestu nyanipun Haji Musoli SIP mantan anggota DPRD Provinsi Jateng. Tepuk tangan buat beliau. Para ibu menika. Para Ibu Saubaida saking Rajiman ngaturan geni panun saking sih katresnanipun. Kawula salaman. Kula nggih diparingi rezeki. Nggih, ugi lantaran Pak Bro Martono niki Nggih, Pak Mas Kadis. Iman Sutrisno Juragan Derajat Puspita. Malam hari ini Malam hari ini terhadapnya juga Mas Nan yang luar biasa. Nggih. Mau saya gulajat sampun mau dari lagu sampun dipunangkuraken kuda dugi ngriki nggih. Nggih. Bisa rembukan gotok kok. Wayangannya aja kayak biasane. Kepriwe? Anu-anu bintang tamu aduh. Iya, gimana yang Pak? Beres bos, udah kepribun bos. Wajangannya sih kira-kira kurangnya klasik, si Den Elisane yang sebejate. Ya sudah berjati lah, gimana orang yang dia bagus iya, berjati ya bagus, cantik, Cantik iya cantik sebejate. Yang wong iki penontonnya sami seneng nggih Mas Derek. seneng. Ada niki ngomong ditanggapaken Elisa. Ari kula sih wong kene padha apa. Jenengan lengkap apa laporan? Ora kok, apa wis. Elisa Ocharus Also. Nanti tanya sendiri dong. Angel-angel. Ngangel. Jajan untuk kenalan dewek nih bareng urung Elisa terus si Dene Dexter disebut ya. Alane ya, kok. Apa kan biasa? Pancen. Warna Elisa diulung ya sikus. Pancen, hati. Ya pas. Ini mau. Ini bangunnya agak ngomong dia kok sore. Ya biasa ya. Iya. Penontonnya yang mana-mana harus sesuai gawa. Ya ora. Kalau sing anyar tetep paling harus sing dua. Ora, kanunge lek kepiwin. Oh. Ya Bu. Leo. Ayo Kak Elisa. Sekarang kasih terus. Wilujeng
Bos. Wilujeng aja, wilujeng kan ngomong jajal. Ngajeng nih, ngajeng. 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 Menika kula panjenengan wonten ngajengan pemirsa sedoyo. Ngajengnya sama sih ngajeng. Ngajengan masyarakat. Masyarakat yo tetep masyarakat orang masyarakat. Masyarakat lah. Biasane ning Jogja kabeh nganggo. Oh, nganggo. Umpamane di sini sega, di sana. Sego. Di sana sego. Di sini jendela. Jendela. Kalau di sini kontal. Mencolot. Aku entuk bocoran sego ibu iki. Konco sempak, konco plek iki, konco plek. Konco apa? Konco plek. Pleki. Konco plek. Pleki. Teman dekat mungkin. Deman dekat. Besti. Konco Iya. plek. Ya. Oh, teman dekat. Mencolot. Dulu. Masa mau mikir sego, sego. Terus apa mikir? Sandal ya sondol. Masyarakat yang masyarakat. Masyarakat yang mau serokot. Aku lah. Gimana kabarnya Mbak Elisa? Benges dunia pun saya sangit. Ini sangit. Ayo ngomong sangit. Saya sangit. Sangit. Saya sakit. Angger nang kene, angger ditakoni gimana kabarnya Mbak Elisa? Itu jawabannya alhamdulillah saya banget. Ora saya sangit. Oh iya. Kalau masuk promo sangit. Masuk Banget itu ngokok. Kalau yang promonya sangit. Oh, sangit. Ya saya sangit. Ora jujur ya ngomong ya. Manut bae kan asline Sulawesi, terus iki Sulawesi iki. Bener banget. Kan di jalan karo kebo. Panjenengan sampung ngertos Mas Togo. Ya kan kabarnya dari Sulawesi. Iya. Sulawesi daerah mana? Bapakku seko toli-toli Mas Togo. Ada di. Apa? Seko toli-toli. Tol ya lili ya tol. Tol. Dudu dewe-dewe dudu lili tol-tol. Toli-toli. Toli-toli. Oh digabung. Iya. Toli-toli, bapakku seko toli-toli. Besok kalau ajeng ya, ajeng ke toli-toli. Panjenengan kalau naik pesawat, so kene numpak pesawat medun engko transit balik kapan. Terus medun munggah meneh medun di Palu. Iya. Bar medun di Palu, engko munggah ning bun kopi mudun Toboli. Toboli lagi ning toli-toli. Ya doboli bareng iki doboli. Ayu itu boli. Kamu dobol. Ayu mending dong. Boli ya si rapet. Oke, apa doboli? Oh, kok ngene ngopo dhewe Lah pipis? gue pengen jangan ngomong doboli. Iya. Doboli Kuwi panggon daerah. Jangan. Iya, bang seko mendon di Palu kuwi mau. Munggah bun kopi mendon Toboli. Dia meluas ya boli, kedua boli lah. Kan, nong orang gelem anggar kon kedunan boli lah, Mbak. Yo sesuk ajajal penak lho. Enak. Yo. Berarti kan ngajeng tok boli. Medun. Orang ngajeng medun Toboli. Waduh, turun di doboli. Namanya doboli. Iya, Toboli. nama daerah. Iya. Oh, nama daerah. Iya, ngono nek mbokku seko Lambelu. Mbokku seko Lambelu. Belu apa, Bu? Lambelu. Bilung. Iya, bilung. Itu Saraita kan? Kalau sebenarnya. Bilung. Pilung. Bilung. Lambelu. Lambelu. Lambek. Lambekmu, Oke, lambek. lambelu. Lambelu. Iya, lambek. Lambek. Lambelu. Lupa itu lambek itu apa? Anu dulu piye jelas dino ning Lambelu kuwi. Lambelu tuh boli. Beda. Ya, sih lambeknya dobol ya. Lambek dobol. Lambekku lah, ora tuh boli lambekku. Sesuk jajal buka Google Maps.
Iya. Diketik lambe lu, nek rakyat tok dijembreng. Apanya sih dijembreng? Kabar diketik ning Google Map lambe lu, Iya. nek rakyat tok dijembreng. Oh, maksudnya lah benes itu dicembreng. Ya kelas. Masa dijembreng kok ya malah tabak. Nek ketok, Mobil kayak tau jadinya dijembreng. Oh, kayak plastik ya. Aku jenengan seneng karo budaya Jawa, Mbak. Bisane merantau mengarik daerah Jogja. Kuwi keprimen nggih, niku terkenal banget. Dari Napak Seno nanti saya belajar Pak Agus niku cinta kepada penjenengan, cinta karo hasil karyane jenengan le dari sinden. unce kalian Pak Kapten meniko, Pak Laras. Kapten Agus meniko. Laras. Luar biasa nontonnya ning jero kapal karo ndelok cuplikan wayang meniko. Ya kula leremen. Remen ramen. Kula ramen. Seneng ya itu kerono mergone karena budaya wayang ini apik. Jadi aku dulu mau mlebu teater, ning carane nanggung nek dari teater mlebu pedalangan wae. Oh, jenengan Jurusannya pedalang. dalang. Kon mendet Nggih. pedalangan. Dalang wedon. Kuwi umpamane sabetan yangel. Pancen Kurang betul. banter. Ngerti ora? Bisane ora banter. Apa Mas Oh, Toko? iki dadane kenyut. Kenyut ya kan beda karo dalang lanang. Blas iki. Alah, tapi nek ngeprak pinter dalang wedok. Bisane Dileleng dalang wedok. angel ngecerek. Andeng cerek gini, ra ono sing ngalang-alangi, tinggal gini. Keci aja. Tapi Dalang beda. lanang, matus hilang. Ya dalang lanang lah jangan ning ganjel. Angel ngarep beli ora sih buka ke dalang wedon. Wis dalange sila kayak gitu ngono pada buka keling karo dadi dalang wedone baru ngene Jawa ora kali. Kayak nonton bintang buri kabeh. Mama Ceng. Wonten wingi. Wingi. Wong nang Aceh. Iya. Aceh Bobori. Ya di ngapura, pokoknya ketul atur, salah foto-foto. Bocah gitu. Ini kok bareng iki ana apa iki? Wingi apa nih? Salah foto. Ya ketul atur, salah foto-foto, tindak tanduk yang kurang prayogi. Oke, tawar iki. Kok beli wonten kelentar-lentu ning ngatur. Oh bukan ketul. Ya ora. Ketul. Oke, kok beli wonten kelentar-lentu ning ngatur. Mari Gus lentar-lentu ning ngatur. Main ketul. Main ketul ya. Yang ketul, kok menami wonten main ketul, atur. Nyuwun Foto-foto. aku yang samudera. Apalah angin banget lah itu. Nyuwun si Guming Samudra Pangaksami. Ya, itu sak gaduk ke. Enggak apa-apa, Mbak. Ya, Jenengan diaturi menghibur wonten daleme Bapak Agus Priyanto dan juga untuk mendoakan pengantin sunat. J. Monggo jenengan mendoakan buat keluarga besar. Mendoakan Abang Ibnu Mukti. Ya, luar biasa ini kalau nggak karena permintaannya Abang Mukti yang pengen, Pak saya mau nanggap wayang. Awak dia ratekan kene. Oh iya Jadi benar. Abang Mukti adalah kunci. Nah, itu anaknya. Ya, Pasti muga-muga. itu yang suka wayang. Ya, nanti muga-muga corone lulus SMP, Pak nanggap wayang, jelas wayangan Amin. meneh. Pak lulus SMA, Pak nanggap wayang, jelas wayangan meneh. Amin. Kula tak Terus dongakno. kuliah. Nanggap wayang, wayangan maneh. Amin. Ya, tak dongakno Abang Ibnu Mukti, muga-muga dadi bocah ingkang soleh, iso Amin. migunani tumrap bangsa negara, membanggakan orang tua, Amin. sukses di setelah sekolah nanti sukses menjadi orang yang besar. Amin. Lo bapaknya aja kapten. Tuh. Betul. Nanti saya munggah meneh. Yo. Lumayan aku yo biyen bapakku ki bakul apa? Bakul apa bakul enggak? Bakul mebel, bakul mebel. Oh, mebel. Jadi aku
bakul godong. Bakul apa? Bakul godong. Jadi kan corone naik derajat. Naik. Bapakku kan bakul mebel, kayu. Aku dari bakul godong. Gosip. Bakul kayu larang di godong kalau kayu. Kan corone wis munggah derajate. Nek bapakku ki mung batange ngono lho. Lah aku bakul godong dadi sak dhuwure. Naik daun. Ya. Nek iso ki aku marake bombong. Sinden larang-larang jebule ku naik daun. Larang-larang lenguk. Lenguk apa? Lenguk cantik. Makasih. Iya, Mbak Elsa. Pak Poromo Sorokot. Yo. Kenapa kula lenguk? Lenguk sekali. Matur nuwun sanget. Iya. Iki pengakuan jujur toh. Yo jujur. Aku seneng bongo. Iya. Aku nek iso yo duwe gelar ki yo sarjana lenguk. Kali wong sing paling ayu dhewe sak donya. Wih, ada tanding. Ada tanding nggih. Kula kalih niki lenguk sinten? Lenguk Mbak Elisa. Alah tenane. Ya iya kan Mbak Elisa jauh dari Jogja yang sudah dinanti-nanti. Nek aku ya biasa mau wis ngendika Mas Togo. Lah sing dene dhewe siapa? Berisi Elisa Lenguk. Kali lenguk dhewe aku. Iya. Nek aku karo Bu Teteh, Bu Eva, lenguk sapa jujur? Masih dulu. Bu Eva, lenguk sapa iki paling ayu dhewe lho. Mbak Elisa, lenguk itu khusus untuk bintang tamu. Nah. Ternyata tetap cantik. Ya aja ngono, aku kan menghormati yang punya hajat. Enggak boleh di sini. Tadi aku udah ketemu foto cantik banget loh Bu Teteh. Itu khusus bintang tamu dan sinden. Oh, sebutannya khusus saya. Iya, khusus seniman. Oke. Saya percaya saya paling lenguk. Oke, adik-adik yang mau pengen lenguk, belajar, pengen jadi cantik, jadi sinden lenguk koyo aku, WA aja chatting aku kok tak ajari yo. Ben iso lenguk. Kae bojone Tutorial menjadi sinden lenguk. Ajarin. harus dobori dulu. Iya. Silakan, nanti bisa ke sono ya. Kayak bojone Mas Togo termasuk Apa? bojone Mas Togo. Orang tuh boleh. Wis, dua. Wis. Ya mulanya cantik. Oh, Toboli itu cantik. Ya. Cantik itu Toboli apa lenguk? Ya lenguk itu cantik, doboli kuwi beda manis. Apa Toboli? Batine tolek-tolek. Mau nudunan tolek-tolek terus doboli. Ya, Bu. Oh, jualan balon. Iya, betul. Oke. Ini Mbak Elisa, Saya. Bapak jenengan menghibur gitu. Iya, Kan udah lama Biayi Keroya nggak lihat jenengan pengen dihibur sama jenengan. Coba mau ngasih apa, monggo. Oh iya. Yang penting carilah lagu yang paling enak didengar. Maka Oh. mungkin ada permintaan dari Bapak Saya Agus. mau langgam dulu Apa spesial itu? untuk Abang Mukti ya. Lagunya apa? Tak lelo ledung, tapi Apa? langsung aja ya. Ini sahabat saya juga ini ada salam Salam. dari Direktur PT AMJ Aril Mandiri Jaya. Mengucapkan selamat buat si belajar dan juga salam orang buat AKP Suprapto Sarjana Hukum dan Ki Brimo. Juga nanti Karmane Cakti Gunung. Oh iya. Ya juga salamnya buat Kadus Bapak Irno saya isi kampung Kroya ini dari sahabat saya ini. PT AMJ Aril Mandiri. Biasanya juga nanti berkali biasanya. Oh iya. Tapi nanti dulu. Hadir ya, Jenengan nanti. dulu, jenengan Siap. dulu. Nyong, ngeko-ngeko. Oh enggak, kamu kan pelawak. Kamu sudah saya spesialkan bayarannya. Terima kasih Pak Toko. Semoga sehat selalu panjang yuswa. Amin. Sehingga kita entuk opo-opo dongane yo. Aku lagi Mei yo, merengut-merengut. Iya. Mbak Bibi mau disampaikan nang endi? Siapan. Moga Mbak Elisa. Sikus karo nyalami para penonton sing ragu karo sing apal. Nggih, bagus. Tak lelo, lelo,
Sing gumun iki, Gus. Kepriwe? Ing atase wong luar Jawa. Sulawesi. Sulawesi demen karo budaya Jawa. Lah gue. Ya awake dhewe wong Jawa asli. Nah. Kudune luwih seneng kok niku nggih. Berarti tekane Mbak Isa kena nggo edukasi. Yo. Untuk awake dhewe sapa maneh siji karo budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk budaya Indonesia. Muga-muga saya akeh sing remen, sing seneng karo wayang kulit ringgit pacucol. Pacucal. Apa temuri di becucal lho, temuri di becucal. Iki wau kadosipun nek boten ya tidak mengurangi rasa hormat dan saya mohon maaf kalau kerso Bapak Kapten Agus Beriko sakit meninggal berpanggungan. Oh. Kok aku pengen duet gitu loh, karena beliau kan udah lama apa namanya cuma nonton. di Beliau juga kamar. itu loh Mbak, punya tanaman lagu ada lestari, Oh, J. ada kawitaneng sinabung, Sinawang. Ini ketularan ya. sinawang. Ada yang dari Ketularan bapak di hati. Iya. Terus tadi sang guru sejati juga beliau sudah nyanyi sendiri. Oh iya. Boleh dong naik panggung Bapak? Agak. Monggo. Nanti bisa ditemani Pak Dada.